Kenapa sholat itu harus baca Fatihah? Dan kenapa pula Fatihah disebut sekalian umul apa? Kitab utai umul Quran. Setunggal kula badhe matur tentang riwayat. Riwayat niki hadis Muslim ya. Kula mengke matur wonten tiga sesi, satu sesi ilmiah nggih. Nomor kalih sesi riwayat, terus nomor tiga mangke tentang natijah atau kesimpulan. Al-Qur'an sing tumeka ngantos kita sakniki nggih, sing disebut kalian napa istilah khat Utsmani utawi rasem napa Utsmani. Niki rungokno tenan nggih, ben sampean bangga. Dadi wong Islam ben bangga. Al-Qur'an sing dumugi kita, sing kita ngaji kalian bapak, kalian Kiai Kosam, sak mangke kalian Gus Afif, kalian sinten mawon. Niku dikenal sebagai khat Utsmani utawi rasem napa Utsmani. Dan niku dulu saat pengumpulannya itu tidak mudah. Gini ku wonten periodisasi awal dan sani. Periode awal disebut setiap nabi angsal wahyu niku langsung ya, tanpa jeda nimbali kata batul wahyi, penulis-penulis wahyu. Ini termasuk yang paling populer niku Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, termasuk malih adalah IP-ne Nabi. Ini Muawiyah bin sinten? Abi Sufyan. Ketika Nabi wafat, Quran ini mahfudun fi sudurir rijal, nggih, mahfudun fi sudurir rijal. Tapi sahabat sing apal Quran 30 juz itu jarang. Rata-rata riwayat darani sing apal 30 juz sekitar hanya 6 sahabat. Gini ku Zaid bin Sabit, Abdullah bin Mas'ud, termasuk Sidina Ali, Ubay bin Ka'ab. 6 mawon paling spesial namung kalih. Gini ku Ubay bin Ka'ab kalian Abdullah bin Mas'ud. Sing paling napa? Spesial, spesial Al-Qur'an. Niki rungokno tenan niki. Mpun. Kenapa yang hafal begitu sedikit? Sementara sak mangke sing zaman akhir sing hafal Quran mungkin jutaan. Niku pernah satu kejadian di mana yatabahat tabiun ala sahabi. Orang-orang tabiun itu banyak yang hafal Quran. Periode tabiin kata sing hafal napa? Quran. Niku bangga sekali karena mereka lebih banyak hafal Quran ketimbang periode napa? Sahabat. Ketika puncak tabiin bangga mergi apal Quran langkung kathah timbang sahabat, kalian sahabat dinyek, dielingno. Mesti wae kowe apal Quran gampang, wong kowe ngapal tok. Lah nek aku sak ayat diturunno tak lakoni. Jadi orang ngapal ayat berikutnya. Lah nek kowe rak bar apal ayat 6, mundak ayat 7, bar 7 terus oh. Contoh mudah ngeten nggih. Misale sampean menangi Kanjeng Nabi, ada khitab wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kowe kudu jihad. Ora sampai diapalo kudu nyiapno alat perang, kudu teko teng Badar, teng Khaibar, teng Khandaq. Niku rak makan waktu berbulan bulan. Mesti wae ora iso naik kelas, nggih mboten iso naik apa? Kelas. Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfazuhu wa anta tahfadzul Qur'an qabla an ta'malahu. Niki eling-eling sing para hafid. Ben para hafid ora ada si gede ora sombong eling-eling dawuh sahabat. Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfazuhu. Kita iku kudu nglakoni langsung sedurunge kita ngapalno. Lah nek kowe ngapalo sik sedurunge nglakoni. Ada satu kejadian di mana sahabat niku saged boten saged kudu nglakoni Quran riyin. Misalnya disuwun hijrah. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wasa'ah. Untuk sekedar hijrah niku susahnya bukan main. Secara teknis saged hijrah niku Kanjeng Nabi kudu gadah bekal. Kedah saat keluar selamat saking intian tiang kafir. Dan butuh penunjuk jalan Mekah menuju Madinah karena Nabi piyambak niku ummi. Sehingga Abu Bakar kedah nyewa Abdullah bin Uraiqit sebagai penunjuk jalan. Kudu wonten transit. Gini sing terkenal Nabi transit teng Gua Tsur. Nak kelaparan dikirim kalian Sayyidah Asma binti Abi Bakar. Artinya dari proses sejarah ini tidak mungkin langsung ngapalkan ayat berikutnya, karena kemudian yang terjadi adalah satu ikhwal, satu perilaku. Paham ya? Sehingga sahabat sing ngapal Quran jarang. Bakdo ngoten, walhasil ringkese cerita, Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi wafat, wonten tragedi di mana ahlul Quran niku terbunuh. Sehingga Sayyidina Umar gada ide niki, jenengan enget-enget nggih, para hufat. Sayyidina Umar gada ide lapor teng khalifah zaman itu, Abu Bakar. "Ya Khalifah Rasulillah, Quran iku kedah jenengan dokumen." Niki eling-eling. Quran itu kudu jenengan napa? Dokumen. Di dokumen. Terus jawab Abu Bakar, "Kaifa naf'alu syai'an lam yaf'alhu Rasulullah." Bagaimana saya melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan apa? Rasulullah. Karena zaman Nabi itu Quran hanya didokumentasi sesuai kapasitas para sahabat. Ini ditulis teng pelapah kurma, teng kertas, fi suduri rijal, diingat di hati. Terus Sayyidina Umar ngendikan, "Wallah innahu khairun." Demi Allah, ini pasti baik. Begitu terus Abu Bakar diyakinkan terus oleh Sayyidina Umar pentingnya jamul Quran. Akhirnya Abu Bakar nuruti. Pas nuruti, tiang yang pertama dipanggil Ubay bin Ka'ab kalian Abdullah bin Mas'ud. Semua sahabat yang gadah dokumen Quran dikumpulkan. Termasuk dokumen Quran sing teng Sayyidah Hafsah. Bahkan surat akhir, surat Baroah, itu ditemukan terakhir teng rapat-rapat internal para katabatul wahyi. Ini ku ayat surat Kalalah kalian wattaqu yauman turja'una ilallah. Niki perlu kula aturaken. Bakdo periode Abu Bakar dikumpulkan secara sempurna 30 juz, termasuk peletakan ayat ini di mana, surat ini di mana. Jen Quran misteri Tuhan nggih. Kados Iqra pertama turun malah teng juz 7, juz 30. Iqra pertama turun teng juz napa? 30. Ya ayyuhal mudassir turun kedua teng juz 27. Nggih, 29 nggih. Dadi bakdo 30 Iqra, ya ayyuhal mudassir teng juz pinten? 29. Surat ketiga ya ayyuhal muzammil nggih teng 29. Lah, lucune surat-surat Madaniyah sing notabene turun teng Madinah malah teng juz pertama. Ini surat Baqarah niku termasuk napa? Madaniyah. Sehingga para sahabat mengumpulkan itu tidak gampang, karena antara nuzulul wahyi dengan tartibul mushaf itu beda ya. Antara nuzulul wahyi kalian tartibul mushaf apa? Beda. Supaya kula ini niat ngaji, sampean kudu setuju, cocok ra cocok kudu setuju. Mengke kula dudono sirine kenapa saya ngaji model demikian. Sampean wae cocok ra cocok kudu setuju. Kula pun istikharah kalian Pangeran. Pokoknya aku iku lama nak ngaji nganggo kitab. Ke sakniki nu kathah kiai nu ngaji meksa iso guyon. Mergo niru Kirun. Jadi kiai ini niru Kirun. Sementara Kirun dalil niru kiai. Jadi Kirun naik kelas mergo dekne lucu, dalil niru kiai. Lah, kiai ini turun kelas mergo meksa niru napa? Kirun. Nah, kula mboten purun. Saya termasuk ulama yang tidak mau begitu. Saya ulama tetap dengan kapasitas ulama. Paham? Jadi kula mboten purun. Kula nu pantangan kan pidato mboten beto kitab. Bukan karena saya sombong, mboten. Kula pokoknya nak gelem ngeten iki mboten purun gitu. Kula nu beberapa kali diundang ngaji mboten nate purun. Pokoke kula ngaji nu namung teng Yogya, teng Bojonegoro, terus setahun pisan teng mriki. Nggih mun niku tok. Liyane niku mucal teng Sarang kalian Pak Alim. Kalian istiqomah. Niku kula lho, sampean ra kudu anut, niku kula. Badhe niku era Sayyidina Utsman, niki rungokaken nggih. Ketika Quran sudah terdokumentasi dan menjadi mushaf dengan urutan-urutan yang sesuai tartibun nuzul. Tartibun nuzul namung Abdullah bin Mas'ud. Liyane niku ngangge tartibul masohif. Nggih niku ngangge urutan sing bitaklimi Rasulillah. Nggih niku mulai Fatihah, Baqarah, saterusipun. Tapi Abdullah bin Mas'ud tetap damel Quran ngangge tartibun nuzul. Jadi Abdul Mas'ud gak ada dokumen sesuai tartibun apa? Nuzul. Ini mulai Iqra, Mudassir, Muzammil terus. Apa yang terjadi niki sing perlu diterungaken. Ketika era Sayyidina Utsman niku setelah banyak futuhat. Gini ku Utsman jadi khalifah sak sampunipun Sayyidina Umar jadi khalifah berhasil secara gemilang. Umar jadi khalifah niku keberhasilannya gemilang. Gini ku banyak futuhat. Banyak negara-negara yang kemudian bergabung ke Islam. Termasuk Azerbaijan, Eropa Timur, termasuk riyen Palestina yang dulu ikut teritorial Romawi, sekarang era Umar bergabung nopo? Islam. Akhirnya umat Islam punya masalah lahjah, punya masalah pelafatan. Karena beda daerah niku beda not, beda lahjah, cara bahasa Arab beda napa? Lahjah. Mulane sak top-tope Ki Arwani iku paling pusing nak mulang daerah Cirebon, daerah Brebes. Mbok entek kiai ini waladhdhollin dok mboten saged. Tetep waladhdhollin, masuk kiai ngalim nak kawasan mriku nggih waladhdhollin. Alhamdu. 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 Suwe-suwe muridnya protes, yang murid saking Brebes Tegal. Dal saya dan dal Pak Kiai beda. Dal saya dan dal Pak Kiai napa? Beda. Begitu juga sampean misalnya ngulang tajwid Rhoma Irama, mbok ulang nganti mati tetep wa hasuna ulaika rafiqa. Dekne kon muni qaf ya mboten saged, tetep wa hasuna ulaika napa? Rafiqa. Wong Mbah Mun sering cerita, Kiai kula Kiai Mbah Mun sering cerita, wong Jawa iku lucu. Nak muni alhamdu alkamdu. Tapi nak muni Pak Karim Pak Harim. Lah yo muni kaf digenti hak. Nak hak digenti napa? Kaf. Akhirnya apa yang terjadi? Pelafatan tuh beda-beda. Orang daerah Musol, daerah Palestina, daerah Azerbaijan melafatkan Quran beda dengan pelafatan suku Quraisy. Padahal nak kaf dadi hak artinya beda adoh, qaf dadi ghin nggih beda adoh. Mergi tiyang Arab nu nak muni Syekh Abdul Qadir Al Jilani, As-Segaf. Wong roh kabeh bangsa saya itu As-Saqaf. Tapi bangsa saya dhewe nak maca napa? As-Segaf. Akhirnya qaf ditulis ghin, kaf ditulis hak dan sebagainya. Terus kathah para sahabat pemerhati Quran ngilangaken Sayyidina Utsman. Ya Amirul Mukminin, adrikil ummat qabla ayyahtalifu ikhtilafal yahud wan nasor. Kula nu teng Yogya sering seminar kalian rektor-rektor Kristen, kalian pakar-pakar kristologi, orang-orang yang ahli Kristen. Dan itu rata-rata orang Kristen itu memuji orisinilitas Quran, tingkat originilnya Quran. Karena didapatkan kita yang abad 140, sekarang kita dengan Nabi itu hampir sekitar, Nabi itu lahirnya sekitar 610-an. Jadi era Nabi Muhammad itu kalau Masehi sekitar pinten? 600 pinten? 10. Sama mun tahun 2009. Mergi tahun Hijriah kan 1430. Berarti kita kan 1400 tahun dari Rasulullah. Berarti kalau Masehi sekitar pinten? 600-an 10. Aktivitas Nabi itu kisarannya pinten? 610. Walhasil dari sekarang itu sekitar 1400 tahun karena sekarang kan 1430 napa? Hijriah gitu. Pakar-pakar kristologi, orang-orang Kristen itu paling kagum itu dengan Quran karena tingkat orisinilnya itu dijaga oleh riwayat. Mulane niki kula butuh hadis Muslim. Misalnya kados kula Pak Alim enten gak ada sanad, misalnya kula king Mbah Mun, Mbah Mun king Mbah Zubair, Mbah Zubair saking Fakih Mas Kumambang, saking Mbah Mahfud Termas, Mahfud Termas saking Sayyid sinten niku sing aran I'anah Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Abi Bakar Sato saking Sayyid Zaini Dahlan, saking Sayyid Dimyati niku wonten urutane sampai Rasulullah. Bahkan Sayyid Muhammad tuh gak ada kitab namanya Al Iqdul Farid, niku sanad kita nganti dugi sinten? Rasulullah. Sementara Injil paling tua niku sudah abad 4. Injil tertua niku abad pinten? 4. Niku mawon pun boten sing enten sing edisi Ibrani, sampun ngangge edisi Inggris, edisi Jerman, edisi Yunani. Sing paling tua ngangge edisi napa? Yunani. Ya artinya cara cangkem elek, bagaimana mungkin Nabi Isa sing bahasane Ibrani, kemudian Injil bahasa Yunani. Wah, itu ada keterputusan sinten? 400 napa? Tahun. Sementara umat Islam mboten enten. Bahkan Islam sing ngantos kula, ngantos Gus Afif itu tidak ada keterputusan ila Rasulillah. Mergi sanate jelas. Sebab itu masalah riwayat itu menjadi kebanggaan ilmiah. Nggih, kebanggaan apa? Lah, sakniki santri waras-arasen, ngapalo sanad itu waras-arasen. Pokoke wis apal ya wis. Ini perlu diperhatosaken. Akhirnya Sayyidina Utsman sebagai presiden, sebagai khalifah, niku rapati ngurusi pemerintahanipun, mergo sibuk teng ruang khusus nulis Quran standar. Manggil lagi pakar-pakar Quraisy. Kenapa manggil pakar Quraisy? Ngendikane Sayyidina Utsman, "Idza ikhtalaftum antum wa Zaid bin Sabit wa Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab fakhtalaftum fil lughat faqaddimil lughat al-Quraisyiyah fa innal Qur'an nazala bi lughatihim." Jika kalian beda ejaan, beda madhab antar kalian, maka nanti tulis pakai lugat apa? Quraisy, karena Quran nazala bi lughatihim, dengan lugat apa? Quraisy. Sehingga lahjah-lahjah sing terjadi teng Irak, teng Musol, teng Palestina, teng Azerbaijan dimusnahkan. Semuanya pakai standar lugat nopo? Quraisy. Niki akan sangat ki. Lah, alhamdulillah, meskipun kita gadah riwayat qiraah sab'ah niku sakniki sak donya niku pun pakai qiraah masyhurah sedanten. Gini niku Qur'ane Hafs Asim min riwayatin apa? Hafs. Imam Asim gadah murid kalih, Hafs kalian Syu'bah, tapi yang dipakai ulama sedunia Asim min riwayatin apa? Hafs. Bahkan Arab Saudi sing Wahabi mawon mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir sing Al-Makki. Nggih ngangge qiraah sinten? Asim min riwayatin apa? Hafs. Ini penting kula aturaken. Lah, nak sampeyan tiang Jawa wae krungu As-Saqaf diwaca Assegaf. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kayak apa orang Arab sana? Kayak apa orang? Dan itu kalau diterapkan kayak Quran, kayak apa jadinya Quran? Qaf dadi ghin, hak jadi kaf dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Sayyidina Utsman pakai kekuatan negara. Cara saat ini pakai intervensi negara. Semua Quran yang tidak memenuhi mushaful imam harus dimusnahkan. Niku Sayyidina Utsman yang terkenal gadah Quran 8, sebagian riwayat 6, disebar ke semua penjuru. Dan semua mushaf yang tidak sesuai standar itu dimusnahkan. Karena kebijakan ini terus dikenal kalian Khot Utsmani utawi Rasem napa? Utsmani.